Ayo ang rojin cirolo ing dutan. Ya, malah apik lera latihan. Oh, adikku, Dik. Wah, kawan, adikku bocah bagus. Manutya yutama ngambar arum maduning kusuma. Anjrah ingkang puspita harum kasiliring samirana hambre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Soko swarga pengerantunan mapak alam pemancat iki ketemu adikku kang isih kedunungan badan Wadak Gunawan muni nggih Kakang Mas menika leres ingkang kawula suraos menika Kakang Mas Kumbakarna keluhuran kang dadi dawuhmu Dik tulung ngono aku ya Yayi aku tulung ngono aku mapan ana swarga pengerantunan ana ing alam satengahing akhirat kelawan alam kadunyan kewadakan lajeng kersanipun Kakang Mas nitik saka sandang penganggumu kuwi saiki wis madeg kelawan kapanditan kabrahmanan mula kang saka iku tulung ana aku urwaten aku sampurnakna Yayi Kakang Gunawan piyambak ngesti dumateng memanising pepati tegesipun Gunawan Wibisana ugi hangrantu dumateng timbalaning Gusti ingkang hakarya jagat nanging Kakang Mas kedah pirsa menawi ta wujuding Sukerta miwah Sengkala menika kedah dipun sampurnakaken kanthi srana pangruwatan mila kang saking mriku Kakang titah ingkang saged sampurna pangruwatanipun punika inggih titah ingkang sampun mungkur dumateng kadonyan ngesti dumateng Gustinipun. Langkung-langkung satriya ingkang gentur kasutapanipun satriya ingkang sampun ngertos dununging urip sejatining urip nggih urip ingkang sejati jagat dereng jangkep kalih. Jagat namung wonten setunggal satriya mapan wonten Jodipati kekasih Raden Werkudara Kakang Mas. Wah. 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 Adiku de bocah bagus ngaturake gunging penuwun kang tanpa pepindhan.
Kumbakarna bakal golek pangrawatan. Kumbakarna bakal golek kasampurnaning pati. Nggih, Kakang Mas. Ji pinuji ingkang rayi ugi badhe ngesti dumateng wujuding sampurnaning pepati. Kakang Mas ugi semanten ugi. Pramila saking menika kaluput jekaken mugi-mugi Kakang Mas hamanggih kasuwargan jati kawula ugi badhe ngrantos timbalaning Gusti kanthi menepaken raos dunungaken raos pangraos ngupadi papan dununging urip ingkang sejati nika sayektos papan wonten pundi ya ora liwat padha andum basuki ya Dik andum basuki kupat lepet ora liwat andum slamet rujak sentul siji ngalor siji ngidul tuku dawet sak cendhole kathoke ngapret suwek kabeh. Lah kok banyol jenengan dereng wancine limbukan gelok engkas. Yo lamun to kaya mengkono Gunawan. Lamun to kaya mengkono sewang-sewang Ajayi tak antono butul pengarip-arip Gunawan. Wah. Ricek. Kumricek.